nyentrik simpen ngomong ngurang-ngurang kepengin makarya golek gawe janet masuk ngalor ngubuk nimbul mrutut ngetok mulon nganti kemprung suka gelong jangan sulong mayo kami nyambut kami taanane Om laga mas Mbak Tatina ojo ngantur pancen ngono kuwi lelakon jaman saiki yo iki mau kontrang kantring made in Sanggar Bima teksi sing gawe aku sak aransemene sak lagune pisan oh ngono isine ya kuwi kontrang kantring ngalor ngidul golek gawean ora ketemu lah timbangane mung montang-manting wektune entek ya prayoga ayo wira swasta timbang golek gawean ayo gawe gawean mandiri rasa jagake sapa-sapa kemampuane nah kuwi diterapake ana kareng pradesane dikembangake syukur bagi bebarengan karo para muda-mudine makarya nyata ngembangake desane oh ngono ya mengko yen makarya kuwi nyata mesti ana mitra kerja yang baik sing gelem